Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semuanya. Alhamdulillah, bolo-bolo PWK, squad PWK, pemuda warung kidul. Iki mau wong semono tok iku. Ancen yo. Wah, sing bener ta. Urunane terus pironan kok iki lho, Nang. Ya Allah Gusti, aku salut. Najano yang sedikit ini, semoga nanti teman-teman yang lain datang ke sini mbok sambut kanthi apik. Aku nek ndeloke wajah-wajah iki wajah-wajah orang yang gampang rezeki, gampang jodoh nih. Amin. Lho ngono ki lho, jenenge wong didongake ngono ki. Amin langsung. Ya ora? Eh? Ora apa-apa saiki kanthi sensu ora, nggih. Wis sing penting pokoke esuk tak gakmu tak dongake muga-muga kanca-kanca sing sithik iki mau wong pira to paling? 15 ana. 18 pok wong 18 iki muga-muga sok dadi wong sing sukses. Sukses donya akhirat, murah rezeki, gampang jodone, ya kan? Wis pokoke ngono, sak anak turune dadi wong soleh lan salehah. Amin. Wis tak bacutke sik bersama diraja pimpinan Om Edi sebelah kiri, pakai topi warna merah. Alhamdulillah formasi kita siang hari ini lengkap, ada Om Lulu player kita, ada Mas Walah, Mas Nurjiu, dan Mbah Tul pemain melodi kita, dan saya Rudy Ibrahim. Operator kita, sound systemnya ada Mas AS Audio, Mas Jamal. Lagi ragu kopior, wes rodo guyang guyu jale. Sebelahnya ada asistennya Punggi, ya Mas Punggi, matur suwun Mas Punggi. Oke, daftar lagunya tak bacakan sih, Ono Megatrisno, Sakura, Rana Duka, Jangan Dendam, Cinta, Selalu Ada, Orang Yang Salah, Titanila Enteni, Serbian Sesal, Pudar, Lintang Asmoro, Rasa Cinta, dan Lansak Birute. Mengko diatur ke siji-siji. Yo, matur suwun, kok iso kenal karo konco-konco Mas Lonjong dan kawan-kawan barang iso tekan kene wis matur suwun yo. Nganggo Lindu Aji apa nganggo Jepara Squad? Lindu Aji. Ya wis. Matur suwun bapak-bapak kawan dari Polsek Kedung dan Guramil Kedung. Kita kok Kedung Wedung. Maaf bapak-bapak kawanan dari Polsek dan Guramil Wedung. Yes, kita buka dulu bersama seluruh artis Deraja Pasti Aja. Evis Renata, Eva Aquila, Vega Agustina, Gumilang Entertainment, terima kasih. Robi Ceria, mana Robi Ceria? Yeah.
Eva. Syairnya kalau bingung tanya siapa. Apa itu mahabbah? Aku sudah lihat ada karangan duit.